aduh nduk nduk nyawang konang kuwi pengantene nek sore ya nduk dadine nyawang konang pikirane gen ayem tentrem ngono to nduk ayo nduk dilanjut nduk timbang turu sore ayo delok barengan ning Brabuan Sindane cilik timbange turu sore ya nduk ayo nduk nyambut gawe nduk yen memaceng mongkaro alus nduk janur kuning jenenge janur kuning ya nduk kanggo penganten mengarep-arep nek wong lagi arep iki kan ya ana janur kuninge to nduk ning tarup kae lak ya ngono to nduk ya ayo nduk terusno nduk kembang aduh nduk kowe senajan cilik nduk ya iku nduk jengglengmu nduk rasane nduk nggo tombok kesel nggo tombok enek bar macul nek dijengleng ngene iki kak ya seneng to nduk mantep pak alah kandhani kok nduk ya nduk diterus nduk nek ngono nduk Pacita lanjut piye kok ngesuk-ngesuk iku kok apane sing disuk-suk to nduk nduk apane sing dingesuk-ngesuk to nduk aku jek cilik pak isih cilik ya penganten to nduk tak kandhani ya nduk sing disuk-suk iku penganten ayo terus nduk panas udan aleng-aleng capek gunung
terus Nduk. Namun ngalamun ya mas liwang-liwang ati susah dadi Nggih menika ajaranipun saking Simo Setojo ya barong